Oke lo Riki lagi melaju terus iki arep ndelok garapan dalan nanggone nggak ambung budak tembusan saja iki lur. Oke, selamat siang semuanya. Semoga kalian semua dan kita semua selalu dalam keadaan baik dan sehat selalu ya. Amin. Dan tolong bantu komen, like, subscribe ya di channelku ya. Oke. Oke, ini nang tengah alas iki, Lur. Nah, itu alas ya. Aduh, teko pemukiman. Iki perbaikan jalan sing songko Gahombo tembus. Tembus saja, ngaku-ngaku kebone perhutani mungkin malah dicekel mungkin. Halo Pak Pur. Ya wong kresek bareng to, Pak. Oh. Pirang kilo iki sian kok saja? 2 kilo. Tapi wis makan dam ngene iki kabeh. Iki ge saluran ngono ta iki? Ah. Pabringane sih oke iki. Sopo sih butuh pring kangge ngerek gendiro iki lho nang kene dicepak iki lho. Wes ora prei suwi aku wis tak del ga. Wis tak del suwi aku. Iki nang gamboe budak ya, gambo budak. Nang daerah. Hah? Mosok memang gonjang kono saiki. Ora nang kresek ta? Hah? Ora sajak ya. Yo kae mulai ya. Ini tembusnya di sini, saja itu tembus saja itu anda. Oh, oke guys, kilintasannya sih rodok angel itu, tapi bisa dilewati kendaraan. Posisi ini nang pinggir kawasan perhutani. Oke, tempatnya pabringannya sih oke banget. Tinjui kong, tinjui toyorian yang ngelak. Lagi. Niki calonnya di aspal tuh kiri kono tembus nih. Saja. Saja ini tembusannya saja sih budi etan. Saja sih etan. Kalian gini Pak Yadi nih kok? Nggak pakai etan kabak nih kalo mas. Gini sutrei. Oh, Mbah Mudin. Oh, oke. Doser ta niki sing gempuri nggih. Waduh, hawane enak ya anyep iki. Manggon nang kene iso betah iki. Di kawasan pertanian. Don. Don. Nggih. Dike YouTube. Air lambang-lambang. Nggih. Takon Pak Pur niku genah no. Ijo-ijo tandurane apik banget. Ketok subur. Hitungannya semayan ngono lho. Ora semayan. Aku ki arek golek gambar ngene iki Jawa aku ki mlaku ge. Petuan Pak Pri nang gone perapatan Brumbun kono ngintil pisan. Ya, dengar aku, gua sangu ora nek arep mukul-mukul. Enten. Maksud iki nek gak gua sangu apa dia digawani ya nggih. Nek sangu. Wah. Dijelaskan masa anak buahnya ngoni jelaskannya ya. Berjalan kencang. Oke, semuanya di sini lur, lihat di sambung mana channelku ya. Oke, bye bye.